Ini wangsuk mau nama dinului kono sasmintan ini sun jagat wasisan ini Ubotoro orang mengkutu disek kakang pati Udowo ayun dati aki kaget siro kakang pati Udowo ini sun biji mangarsomo kakang pati Udowo lo ini diwaji sesembahan kulo pengayoman kulo untuk madya padha prating delan wanter pangandika paduka amiji dhateng piswanipun ing abdi kepatihan pun pati Udowo keparing abdi cumadung dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati kawula nuwun kakang pati Udowo ya kadiparan nanggone sira kakang pati Udowo ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndorowati kakang pati Udowo menawi paduka dangu bakto torakiting projo sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayeg saiko kapti akare lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning apreng sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji kakang pati Udowo ya dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakaran yang utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggone ngadhep ngarsan ingsun kakang pati Udowo sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdi kepatihan namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Ndorowati kakang pati Udowo ingsun tampah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestune ingsun tu menapa marang jeneng para kakang pati Udowo. Kakang pati Udowo. Samun lo tambah karya bombong raos sing manahipun ing abdi kepatihan diwaji. Nun amin pasang kaliman tapi tinebine ing lodene dumawang tawang towang. Koko Prabu. Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami. Kunjuk sandapodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo jagat wasisaning Ubotoro Wayaptoro jagat Patik Indro Jolo Dewaku yo Yai Prabu Ndorowati ndak tompasung pasegani Yai Prabu akaryo bombong penggalipun kakang ing Manduro mau ngeparang opun kakang ngaturake putias tawaning pun kakang kunjuk ngersani Yai Prabu Ndorowati Yai Prabu Kresno sampun lo tampi akaryo bombong raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati Koko Prabu mboten langkung ngasih kecap no anggen jengan di kolenggah wonten ing datul ya projing Ndorowati Yai Prabu Kresno kaya suara kurang prayoga praptaning pun kakang dina samengko ning projing Ndoroko dilma menten Koko Prabu keparing yang rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sanda podo waduka Kanjeng Koko Prabu kadangipun kakang Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana lho pundi kejimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu yo Setyaki kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ana ing negari Ndorowati kadangipun kakang Dimas Haryo Setyaki nyuwun pangapunten diwaji ngabdi kepatihan pun Udowo ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu ing Manduro kakang pati Udowo di kasinggihan mekaten ndak tampa mung tiba sepadha-padha awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang kakang pati Udowo mula dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe kakang pati Udowo malah kosok baline aja sira kakang pati Udowo ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahe Baladewa wae katur ngersaning kakang pati Udowo waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Manduro kakang pati Udowo ya mugi kasekecak nang kanjeng andika lenggah kakang pati Udowo kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projing Ndorowati kakang pati Udowo nuwun sewu Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung merayogi mugi andadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datan pepepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran
agengipun utusan Ayoko ing Mandura. Bilih iki lenggar menika paduka badhe keparang rawuh. Saestu kula diang rakit Arata. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula. Kresna, kula wonten paring adaw. Ingkang sepisan pun Kakang netepi marang darmaning wong tuwa. Jernyatane praptanipun Kakang Praja ing Durawati. Iki mau tilik marang kayuwananing siadi sak kula warga lan sak gotra negara ing Durawati. Lan bombong penggalipun Kakang. Dene mengkono ya sing pangandikaning Kyai Prabu Indrawati bakal methuk lawan pun Kakang Srana Tata upacara ning kawrajan, Kyai Prabu. Yen Baladewa kuwi wong liya, ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Kyai Prabu Indrawati. Nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Kyai Prabu Kresna? Sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa. Mongko Siadi wis mukti ngawi bawana ing Praja Indrawati pun Kakang wis mukti ana Praja Mandura. Aja mbok bedak-bedakke. Mandura ya Indrawati, Indrawati ya Mandura. Loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Indrawati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna terdak tetinjo marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan pekewu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuan kaya dene Ndarawati Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang rayi Ndarawati ngamuninganipun apa ta ing dados sedya paduka. Dene keparang rawuh wonten ing Prajing Ndarawati. Menawi keparang kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mayi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yai Prabu, wonten timbalan. Ingkang sepisan pun Kakang wis ngaturake yen tata tinjo marang yawananing Yai Prabu sak kula warga. Dene dongkap angka loro sawaning pun Kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yai Prabu Indrawati. Supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Prajing Mandura. Supaya bisa madhangake kahananing pun Kakang. Mula pun Kakang paripaksa sawana ning Prajing Indrawati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yai Prabu Kresna. Supaya asung pitulungan kelawan pun Kakang mligine negara ing Mandura Yai Prabu Kresna ing Ndarawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi Ndarawati. Ing mestinipun kula menika tinemu taruna bebasan nalindring Ndarawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene iki lenggan sak mangke mekaten wiyos sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng rayi Ndarawati. Koko Prabu menawi keparang kawedharing akathah. Lajeng menapa ingkang tumanduk wonten ing Prajing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi. Kula wonten timbalan ing adhaw. Dadi awruhanamu. Yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang kunungkun kan gone pun Kakang ngupaya para brahmana winasih sewa sugata. Miyang para nipun supaya nambak rengkaning praja. Parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya. Kananing kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun Kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun Kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sari narites sesemek ron raja mola bebantal boto saribak. Nampa wasitaning dewa, sasmitaning dewa ingkang dak tampa
Ya mung sira Yai Prabu Kresna ing Keduga paring pepadhang tu meraping negara Mandura. Mula ndak gelak lakuku prapteng Nawraja Indrawati ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan Yai Prabu Kresna Indrawati. Mula Yai pun Kakang tulungono. Aja nganti adeging pun Kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula. Sinengga pun Kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara Mandura. Pun Kakang nyuwun kelawan Siadi awewa pitulung ngantum rapun Kakang. Koko Prabu, jernyatanipun Paduka menika kadang kula werda, kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun Paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng Mbah Baruna dhateng ingkang rayi Ndarawati. Upamiya kula saged anindakaken bebasan kadhawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ngawrat melampahing ing tebih kula mboten badhe selak. Wantun menika dados dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura. Kresna, kula wonten maring ngadhawuh. Dadi uruhanamu, Yai. Negara Mandura bisa nirmala waluya temah jati, jati satemah mulya. Yen to kudu tinumbalan ya kuwi pusaka Indrawati kang aran Sekar Wijaya Kesuma. Mula kenging sangka kuwi sawanipun Kakang ning Projeng Indrawati iki mbok ana mulunging penggalih Paduka Yai Prabu Indrawati. Keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Projeng Mandura kinarya srana waluyaning Projeng Mandura. Aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun Kakang. Kuwi ingkang dadi wigati ning sawaning pun Kakang. Pun Kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yai Prabu Kresna mungguh kepiye mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma. Yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging yen to ora dasare apa jernyatanipun Kakang iki menika dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna Indrawati. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Saestu adamel kaget raos sing manah ewa semanten gandheng menika dados sabda Paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura. Tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda. Dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng keparang Paduka Kanjeng Koko Prabu namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sowanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang rayi Ndarawati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalian ingkang rayi Ndarawati mila ingkang sak menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun samun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang rayi Ndarawati ugi wonten ing Projeng Mandura mekaten menggah aturipun ing rayi Ndarawati. Gusti Kresna kula wonten paring ngadhawuh apa kira-kira ora dikeparengake yen to pun Kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma mongko tanpa Yai Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yai Prabu Indrawati. Siadi ndak suwun lenggah ing prayoga ning Projeng Indrawati Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siadi ndak aturi lenggah ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara Padang lan orane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndarawati. Nuwun sewu, Maha Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing rayi garba ruji. Menawi dipun keparengaken dinten samangke Koko Prabu Ndarawati langkung prayogi nderek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kalian kang rayi. Menawi mekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Koko Prabu Ndarawati tanpa ndi mboten badhe sae kedatosanipun ingin tumantuk dhateng Projeng Ndarawati. Sedagi wonten timbalan ing ngadhawuh aku matur marang kersane Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen to negara Ndarawati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu? Ngene iki. Lah iki dhewe mekaten sing ngestahaken dawuh.
Ngelenging saking menika Koko Prabu, monggo Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta, nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura. Menawi mboten nyuwun pangapunten, radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Koko Prabu. Sido madyaning pasir wana gunung Durawati. Nalika semanten kathah-kathah pangandikaning nata agung ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Dinampi ing rayiing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Parandening mangke dereng wonten pepunton ing Pirembagan. Samya kendel datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana, pratima kedhesi golek kencana Mas. Sumana cayaning nata agung kekalih nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring magenten para dujar wacana nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe kuwi kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane kula rumacan kula karange gajah medho saka wandilan kejawi namung sawanipun putra ing karang kadempel kira ora petro kantong boleh terpepek terpepek ping dosa to matarangan kaya cingkak kang samya mulat marang braing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya mikir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan atiman coba jagat waisan ini Bathara wayah Bathara jagat Koko Prabu Yai Prabu Kresna bi dereng ngantos kula nampi kathah-kathah pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun panakawan Petruk lho la iya la kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa mugi pareng lenggah ing langkung mrayogi kula badhe ndangu dhateng sowanipun panakawan awon kados menapa menika panakawanipun Darawati ugi panakawan Ngamarta. Mbok nai Petruk wonten wigatos Koko Prabu. Yo, Yai. Timbal ana. Apa wiganine Petruk kanthong bolo dene sowan ana praja ing Darawati dina samengko iki? Koko Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Kanthong bolong Petruk prapta ning praja ing Darawati. Nuwun amin pasang kaliman nabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tolak manu nyuwun pangapunten sampun ngirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita dene negari Darawati saweg wonten masewakan agung kula mantun sowan monggo kula menika namung ngaso derajatipun kula namung kawula panakawan ora dadi ngopo padha rarjo sak praptamu Petruk tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha rajo sapraptamu. Ndara Mandura, ya aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk kandung bolong Padharjo sapraptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong Padharjo sapraptamu, Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Pati. Iya ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ana ing kasangkusan panakawan sumengga pengawak bojolan damarsasi gita anawung wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Darawati Petruk yen pancen duwe perlu mara matur marang bendaramu ing Darawati panakawan Petruk nuwun sewu sampun kinten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono nggih nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku metutke bendoro-bendoro kula menika wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula ndareke ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepingin sing rumangsa kula
sak jabane gegayuhane Petruk menika mboten kepengin. Kula niku nek urip sak madya. Iya, kono kawan nggih. Ning pinten-pinten dinten iki kok merentul ati kula. Duwe pepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo bapak, mesti bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten iki kula ampet, kula wanek-wanek kesuwang ten Negara Ndarawati, jalaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula pitung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandhung kabagyan. Titahipun terima diapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula omong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya, Petruk. Lah kok dadi tekan ndi rembukanmu? Iki janjane eneng apa? Mangga riyen to. Mboten sah kesusu. Sowan kula ngersanipun sampun Prabu Ndarawati menika badhe nyuntak pangunek-uneking raos kula. Perkara apa, Petruk? Nek sampeyan iso mangsuli, nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petruk, wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Batharane dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Ndarawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Ndarawati niku titis Wisnu. Petruk, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten suwang teng Mandura, kula suwang teng Ndarawati, dadi sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampean kali kula niku padha-padha dayoh, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange werda sinuwun Kresna. Ning kula suwang teng Negara Ndarawati, ora suwang teng Negara Mandura. Ya wis Petruk, matura. Kula mung ajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Lho. Petruk, Nun. Wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Nek bapak Semar niku kabeh piye semene iki sudah ngerti kabeh. Bapakne Petruk sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangga riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ana ing jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip. Ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa? Kula dimong karo sapa? Bapak kula jenenge sapa? Kula niku lali. Ana upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone ora usah takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nek mboten wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho. Kok jur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petruk. Lho. Mboten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggonar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petruk, bapakmu kuwi Semar. Para coba
Saiki aku tak takon karo kowe wangsul nepi takon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petruk ki tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lah kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Wonten sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh, bapak kula sapa? Nek panjenengan ora iso paring dawuh, nuwun sewu, kula ora nrimake. Alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa. Alah dene sampeyan ngaku dadi sing para kandhang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu, ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas? Lho, saben wayang ra ono Petruke, saben wayang ra ono Petruke. Lah kowe nendi? Aku lomoh. Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa? Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok kon wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Tegas Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Ulah nekat iki, nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun. Nek mboten, nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, nuwun. Yang kowe pancen anak Semar mara saiki petungen sarto sawangan kanggo netra batin kananing penggaleku lagi kepiye sawangan Petruk kenyawang iki napa netra batin batin kula niku ora duwe mata lho lah iya batinmu kuwi ning anyawanging netramu iki nganggo batin aja kanthi lahir ning batin sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng nuwun sewu. Kok saking mriki kula waspadake batin sampean sekringe medun. Sekringe tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenge batine Nata Ndarawati ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana kowe ora bakal tak wene ngerti bapakmu sapa Petruk. Jaja muntap lir kina tab duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidupnya mangolon coko wadanani rombranang ing bot nuwun sewu Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang apa peteng tak sawang katon peteng terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula eh candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi apa rumangsane Petruk kuwi ora tau wong nglakoni bareng tak buka mata batinku wel adalah telik Mangindra Jala ingkang gagal gawe butek anak negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karo piye? Mangriyen, mangriyen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna bakal nyuwun senjata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegeblok. Negara Mandura ketaman pegeblok. Bisane waluyane remula teng Majati, jati teng Mamulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna ora wono ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh
aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna dak atri lenggahan negara Ndoro Mati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijayaku semua ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura, kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petro. Ki. Dodok seling perkara ning kene. Dadi sampean melarang, melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah, larang murah. Menging sinun prawata melanu jeneng iki nduwa keparengane sinun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampean Sekar Wijayakusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane ya Prabu Kresna. Lah sing dhewe arep melu kok ora entuk. Sing dhewe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampean apa? Aku iso maluyake negara Mandura, apa ora iso saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling Sinom Prabu Kresna menika awit Sinom Prabu Darawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijayakusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing jalari Sinom Prabu Mandura niku utawa Darawati niku peteng jagate mergo ora wani arep wangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo. Mila dinten samangke nuwun sewu Petruk minangka wakiling Sinun Prabu Darawati uga kepengin supaya Sinun Prabu Darawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijayakusuma. Nek Sinun Prabu Mandura mboten keparangke Sinun Prabu Darawati tedhak wonten negari Mandura saning katene mawon. Ora sah Sinun Darawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijayakusuma. Wah, dapurmu Petruke kok rawuh. Lho, la yo sa ora-orane men rada gleleng ngoten. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka kebluk lumantar Sekar Wijayakusuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Ming atase Petruk kok dadi wakil ing Ratu Ndarawati iki derajatmu iki dibal 17. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kok ning batur kok dadi wakil ing Ratu Ndarawati iki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sentuk palilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula men derajate ngaceplek, arep kula derajate mung wong elek. Ning nek wis entuk paliling Sinun Prabu Ndarawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake taunana windanana Sekar Wijayakusuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, Yai Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, lha kok tadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbang Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk, wis sak karepmu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke, oke. Oke apa? Kalau ratu kok oke. Pun ngaten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu nang negara Mandura, Sekar Wijayakusuma ora iso wal saka negara Ndarawati. Lho, lho pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ajeng wanine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani, nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Ndarawati kelangan Sekar Wijayakusuma. Nuwun pangapunten, Petruk sing minangka dadi tumbal padaling Praja Ndarawati kula ikhlasaken. Wah, panusmaning jajalanat. Iblis lanat. Petruk kandhong bolong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalange Nata Mandura Petruk kandhong bolong. Ilang Petruk, aku mboyong Sekar Wijayakusuma. Mboten sah bongo-bongo teng mriki, bongo-bongo teng jaba kali kula mau. Wah, sing anak iki. Awi, teng jaba. Atur teng mriki. Iki kok kagan banjur maju nggon musuhan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora sah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang merdo kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Dari. Buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadhewan. Monggo yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Nggih, Koko Prabu. Selamat
wonten diwaji. Keparengun jatuh ngusuh matuku Gusti kula ingin sinuwun. Kakang Pati udah warap matur apa? Menopo menika mangke mboten anjalari kriwikan dadi gerojokan geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa. Apan kudu kaya mengro lakon ing kene manduk ning Projing Ndorowati kemarang Maduka. Tatanan para kawulan para wadya bala aja ngantun ing kesemyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingkang bakal ngrangkani Petruk Kanthong Bolong. Nah, wonten menapa menapanipun? Aku ingkang tanggung jawab. Nuri, kestaken dawuh. Menawi dipunwaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Paedudawa babar pisan budhalna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedhaton kawula nuwun parmadhal pasilan tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Paedudawa. Purna gatine pananggilan. Sang Ngutarsa kundur kedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhalaken sangganing perombahan cedhi. Manggung ketanggung Joko Palara-lara ing sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa gumebyar busarane kasra ing Sanghyang Pratangga Pati. Wah, panas maning jajalan. Wah, kayane Yai Prabu Ndorowati meneh karo dangan karo Petruk Kanthong Bolong. Lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora mbelani marang Kadang Werda, masa jae ndombani karo Petruk Kanthong Bolong. Petruk, kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani dadane Ratu Mandura yo, aja tinggal Glanggang Corong Prayu tandang ana Nata Mandura kaning ati. Iku aku nampa dukaning Priyagung Ndorowati malah salin perkara. Monggo aku dipasrahi Kresna Prabu Ndorowati Petruk nek kowe iso gawe padhang penggaling Nata Ndorowati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah sinul Mandura Petruk Kanthong Bolong nantang karo Nata Mandura. Monggo Petruk ki ora tau ditantang karo wong. Aku ki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petruk wis do wedi. Lah kok sinul Mandura kok ora ndelok karo blegere Petruk. Ning nek tak waneni nek nganti sinuwun Ndorowati duka Petruk. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndorowati. Iki mergane matimu senjata cakra tampan ana. Des. Klepek. Modar. Nek sinuwun Ndorowati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndorowati. Ndoro Setyaki nesu Petruk. Gawe geger negara Ndorowati wani karo Koko Prabu Mandura nyo tampan ana gada sing kuning terus glangsar mongko gadane Ndoro Senjaki iki tamake segara asat tamake gunung jugruk padha gadaku gadaku nek tak tamake gunung blek ngono mesti jugruk e wonengen asli kuwi tenan ora ora. Ampuhe ya padha ning ya kondang gatane Ndoro Senjaki. Iki nek aku ora matur sinuwun Prabu Kresna utawa Ndoro Setyaki. Monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petruk Kanthong Bolong aja tinggal Glanggang Corong Prayu wani karo Nata Mandura ya kembalono. Ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sak negara Ndorowati Petruk ora wani karo sinuwun Mandura. Apike karo kudu matur sinuwun pun tangguh Den. Ya wis sawetara. Berarti mireng lek kula omong wau ngerti. Apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning? Ge kembar, bus. Kembar tekesi piye? Kembar iku gedene nggih semonten niku. Sak godo sampean. Apa ditamakke gunung jugruk segara ya asat. Weh. Ha sampean tak ming gunung siji. Lho niku gunung pirang-pirang tak blek blek blek. Ambruk kabeh, yakin. Loro
Nih tenang, yakin sumpah. Sing terakhir Gunung Kemukus mboten ambruk. Wong edan. Petro nun. Kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura. Nek entuk palilah kula pantun, nek boten entuk palilah kula boten mantun mergo Petro niku mung kawula. Nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Ndarawati, weh dosa napa sing ajeng kula sandhang. Aku wis nampa ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Nggih. Setyaki awat-awat ana Petruk aja mbok penging Petruk wani harus sinuhun Mandura. Mergo saka batinku wis ngerti ing gawe peteng negara Ndarawati kuwi sinuhun Mandura. Mula Setyaki kowe awat-awat ana Petruk yen ana lelakon sing edapi-dapi matur karo aku. Dadi entuk, entuk nyuwun pamit. Karo gidhekmu, ora nyawang karo cengelmu kowe. Kowe dajate ngeceplek, kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur ponokawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura, iki kadange Redha Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi aku tok gawe pirang nang ngarepe kadangku Taruna Yai Prabu Ndarawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan nek ngendika kaya ngoten iku niku ora iso dirungokke ming serutok tul treble tok. Niki ruangan ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembuk sing apik. Kowe rasa dadak ngrembug perkara iki sing apik-apik. Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku doane karo Petruk. Monggo kowe nyawang ora ning ngarepe Priagung Semonake. Nayaka Punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petruk wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Aja ndodok. Aja ndodok nang ngarepe Nata Mandura. Nek pancen kowe wani ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok teng grobyak? Aku nggo rombongan kok, Mas. Petruk nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petruk. Ah sampean ngunaki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lenggah sing apik, jumeneng sing apik. Ayo lungo. Wilo, lho, dapure. Get-geti ora. Lenggah. Nah, ngoten. Lenggane sing apik. Malang kerek ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan wau ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg jejeg karo Nata Mandura. Kula wis ngadeg. Lah kok malang kerek? Wong wani niku ora ana wong tantang-tantangan kok ngapuran ceng. Ngeten niki. Wani karo aku. Ngeten ora dadi. Kudu ngenten niki. Yang ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu. Niki janjane perkarane mung sepele ning panjenengan mang gawe angel. Lho, sing gawe angel iki kowe? Mboten, lho mboten gawe angel. Sekar Wijayakusuma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Ndarawati wis bener. Nek sinuwun Kresna mboten kersa ditilar teng negari Ndarawati kudu melu Sekar Wijayakusuma. Mergo Sekar Wijayakusuma menika panggesangane wong sak donya sing mati durung winanci iso diuripke meneh nganggo pusaka Sekar Wijayakusuma. Nek sinuwun Prabu Ndarawati kecalan Sekar Wijayakusuma niku wislune ya bakal ora ana dayane napa-napa. Mila sinuwun Prabu Ndarawati ngersaken ugi rawuh teng Mandura. Lah ming perkara kaya ngono kok sampean manggawe angel. Sinuwun Ndarawati ora kepareng tedhak dhateng negari Mandura. Sinuwun Ndarawati paling dalu karo Petro. Nek sinuwun Prabu Kresna ora dikeparengake rawuh teng negara Mandura, Petro sing ajeng rawuh teng negara Mandura. Waduh apure. Ming derajating ponakawane kok rawuh. Lho, wakil ratu kowe. Wakil ratu Gusti Denowo. Lambemu ora. Gusti Petro. Gusti Petro, Gusti Petro. Sampeyan iku nek nesu ora sok guyu to. Sampeyan iku nek pura mantuar guyu to. Ayo, ayo, ayo. Ora wae. Ah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Nek ngampet watuk. Petro, aku ora trimo.
Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Sapa sing ngalang-alangi nata Mandura Prabu Baladewa? Rawe-rawe antas malam-malam bakal tak putung. Nah, niki tegese kriwikan wis dadi grojokan. Sampean memaksakan kehendak. Sampean memaksakan kekarepan sampean. Upama sing mepalangi sinun Prabu Kresna ora ngaparangi sakaruh Jaya Kusuma, tegese Yai Prabu Kresna mentala karo Baladewa. Mentala nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya mengkono kuwi aku ora bakal ngajeni karo adiku lanang. Iki tegese sampean wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Pun sani ngeten mawon. Sekali Jaya Kusuma mangguta ning Petruk melu. Ora. Aku melu. Ora. Raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Ane ora entuk. Kula ya ora ngetoke Sekali Jaya Kusuma tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku. Lho piye ta iki? Wis ket mau wani. Aneh orang wani kula tenan meneng, Mbah. Ayo genah wis langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo Baladewa. Wah, wis iki kata-katane terlalu banyak. Kula mboten seneng kok niku. Lho, nek wani karo Nala Mandura apa kira-kira kowe bisa ngkuli kadidene Nala Mandura Prabu Baladewa? Pripun? Petruk kok gak dikuli. Yen kowe wani karo Nala Mandura apa kira-kira bisa ngkuli kadidene Baladewa? Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tan kena kinira. Giri gunung lusi cacing. Kalau mangsane cacing niku iso tekan pucuk gunung mulo josok ngembe karo wong. Diperisani piyai semene. Nek nganti sampean kalah karo Petruk, isin. Nek Petruk kalah karo sampean, biasa. Mergo Petruk niku mung batur, mung kawula, mung ponokawan. Mulo nek kowe tok ditanting wani apa ora? Turah wani. Yen pancen wani karo Mandura aja mlayu. Tebak dadamu kene margane patimu. Sampean ngejak gojek kula ladritin. Kula mboten ajeng wani karo sampean. Ketokan ngejak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik. Montrot di bathuku. Eh, lah Petruk ki wong tuwa digawe wirang. Tak kira nek ming ngejak gojek sampean tenanan nuwun sewu lho den kula nek waruh karo sampean Ndara. Nyuwun mapunten. Wong desa ning ngenten iki.
mriki niki sing do pentas niku perangnya apik-apik. Ning dereng enten sing perang mubeng-mubeng enten. Mula adik kudu iso golek celah. Ayo, Petruk Etan iki blethokan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak melih niku kandang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Nah, ra tak letoki telek kebo sartuman wae. Aja. Petruk Etan iki aku tak meh digulung ngene wis, men digulung. Ha nek ora digulung trimpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petruk, mati aku. Ucap pacarita nalika semanten. Eling-eling wujuding lurah Petruk kantong bolong parandene pono ing paningal. Ngerti sak durung ing winarah. Awas paningaling batin lurah Petruk kantong bolong dakwa benata mandura panjal maning satru. Ginulung dening lurah Petruk kantong bolong. Ijal wujute nata mandura perjineman setan godo lumayan nggih. Dedya kala Jaramaya. Wah, mati aku. Wah, bocah. Batinku ki cocok. Mulaku kok jejer sini ono mandura kok parfume kok ora kaya biasane sini ono mandura kok ambune batang. Oh, lah panjalmane mungsuh lah kok malah gendruwo kaya ngono ya. Eh, ning nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani sini Prabu Ndarawati. Wah, ora iso ngandhake nanti bapakku. Ayo, bonto dening aku kowe. Aku tobat Petruk candhak ora. Sapa? Aku abdi ning Pandya Petari Durga, Ditya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Aku tadi sinuwun mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Ndarawati. Aduh, Petruk aja, Petruk. Aku kapok, Petruk, aku tak melayu. Melayu-melayu piye rung entuk pengadilan kok melayu? Gus Ndara Setyaki mangan dika karo Sinun Prabu Sri. Duh sapa ya mau ya? Prabu Sri Uneng. Wah cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho asline nata mandura kados ngeten iki Ndara Setyaki. Dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembruduk. Gus Ndara Setyaki. Mangan dika karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjalmaning nata mandura menika. Si Jaramaya. Anak buahe. Sapa mau? Sapa? Bedari Durga. Betari sapa? Wah, lalen. Betari Durga. Nah, Betari Durga. Sinuwun Ndarawati diatur tindak mriki. Gus, panjenengan yo. Kok sok meneh nganggo dehem. Utawa ngono. Man ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Inggih, sinuwun. Sedaya kalepasan kula. Aduh. Aduh mati.
aku. Petro, non. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok jara maya. Nggih. Aduh. Aduh. Aduh Petro, bela iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten apa-apa. Niki lho mang mpes padake lho. Petro aja edan. Mboten edan wani ora ngopo iki kaya. Koprok watu mudar. Wong ora dikapak-kapake kok. Inggih. Eneng apa jara maya? Kepala bojoku atur. Aduh. Petro engko tak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak iki apa? Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan kericik. Saida anggere tak gelyor rono kok sambat, gelyor rene kok sambat. Mulane kok empuk. Waduh. Mules. Kowe iki sembrono wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Ada orang ngerti kaya ya nyon ngapura. Karang penuke dindanake gler gler gler. Jara maya. Wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten. Namung badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Arto nggo ngopo? Srana damel pejaipun Pandhawa. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipaten iki? Lho menapa sinuwun boten mireng. Yen kowe bloko kowe tak uripi yen kowe ora bloko aja lakon dosa tak sampurnake uripmu. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Betari Durga. Dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing wana Krendrayana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkiing sinuwun Darawati kedah pejah sareng kan para Pandhawa. Srana kula sesinglonata mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten diwaju. Weh, adalah aku arepe dhewe. Ya, yen mancen kaya mengkono bali yo. Bali yo aku wis entuk keterangan saka kowe. Betari Durga ora bakal nglakon materi para Pandhawa yang tonoton Ndarawati isih meger-meger cetha penyawanging jagat. Oh nggih, nyuwun pamit dulur. Gogok ning kene iki ngopo? Lho, nagih janji. Lho. Nagih janji sing ngendi? Weh, lah sampeyan kok ora ngendika to? Petro, nek kowe iso mandhangake penggaling Nata Ndarawati, kowe tak kandhani bapakmu sapa? Monggo sinten Prabu Mandura ingkang saestunipun sesinglonipun Jaramaya, kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula nyuwun dawuh bapak kula sapa? Petro, nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Seneng kula. Ajeng kula jujuk, nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturi bakti karo bapak. Nek pun kok mboten nonton ajeng kula dongake supaya bapak niku diapura supaya keleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi temene aku ora ngerti, Petro. Mbok riko salin katok kolor gelut yo. Loh. Mengarep kejak gelute kok kon salin katok kolor iki. Samane yo Nalendra lho. Ora mencla-mencle. Kaya banyu tumumpang godhong sentre, bledra-bledre. Niki kula ning ngrungokke wis tenanan, direwangi Petro kemringet kaya ngene kok. Ning ngendi komeng penak Petro, tak kandhani yo Petro. Nek wareng ngerti karo bapakmu Petro, aku ora
ora ngerti lho menika ora ora kepenak kepikir to. Edan iki suaramu padha karo aku. Mula kula niku sok payu wayang wong. Lho. Nek payu wayang wong dapukane sapa? Ayo manut. Kresna ya gelem, Werkudara ya gelem. Eh lah dal. Apa ya saiki mongso kaya ngene iki rame? Pun to ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak kula sapa? Arep ngrembug wayang wong barang niku maksud lu gimana? Edan ane. Wong kok pintere kaya ngono lho. Lah pinter ya pinter nek ora pinter tenan ora dadi pono kawan. Pun ngendi kok? Sinten? Napa kula mang dawuh kentakon sapa? Begawan abiyasa, lu tak munggah teng Sabto Arga. Apa kowe kuat munggahne Sabto Arga? Ah, sampean niku ora krungu kabar. Sabto Arga niku sakniki pun yasa lift. Lho. Aku omongan karo Petruk iki saya suwe saya melu edan. Mula niku sampean mangendika bapak kula sapa? Petruk kowe tak kandhani yo. Nggih. Sejatine nek kowe takon aku kuwi tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Lho. Panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawaskitan panjenengan ngendikane Kang Paningal Sewu, tegesipun panjenengan niku lantiping panggrahita. Mula kula sowan teng Ndorowatine ajeng nyuwun pirsa bapak kula sapa niku panjenengan mesti pirsa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kon. Kondo karo kowe, yen to kowe tekan Ndorowati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lair dhisik bapakmu. Iya ta? Nggih. Ah terus jalan keluare pripun? Kowe ra duwe kakang to? Nggih. Kakangmu Gareng. Nggih. Kowe adine Gareng to? Nggih. Mestine le lair ra dhisik Gareng. Oh, nggih. Lah kenapa kowe ora takon Gareng? Lahire dhisik Gareng, sing kudu mbok takoni kuwi Gareng. Gareng, bapake awake dhewe iki sapa? Lah nek Gareng ora iso mangsuli ya mbok jotosi wae ngopo? Iya. Lah iya. Aku ya dadak tekan kene barang iki ngopo to? Oh, berarti Gareng sing ngerti. Lho mestine Gareng wong lahire dhisik Gareng bangane kowe. Oh, nggih, nggih. Lah iya. Oh. Gege. Nek ngonten iki kula tak teng omahe Gareng mawon. Lah iya wis paranono. Nggih, mergo nek yaketen iki Gareng niku ora tau lunga. Niku nek kena panas awake ting plenting kaya wong brimen niku. Mula nek panas ngenten niku ora gelem lunga saka omah. Lah wis sakarepmu. Nek Gareng ora iso ngandhake, lah wis sakarepmu arep tok jotosi sakarepmu arep tok kapake sakarepmu wong kuwi kakang-kakangmu dhewe. Oh, nggih. Oh, ya. Lah iya. Nek kowe takon Bagong kleru wong Bagong ki adimu. Oh iya ya. Bener lho. Lah iya. Wah, oh semen ora ngendika wau-wau. Lah wong kowe tak kandhani ngeyel kok. Anggen pun ngoten mawon nek pancen keterangan sampean kaya ngoten kula matur nuwun sanget jinuwun. Pun diparingi margi kula bakal pikantuk keterangan tembuti bapak kula. Iya. Pun kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Tak takon karo Gareng. Lah iya. Dodok lawange. Tok tok tok. Aku wae. Sampeyan ora sang dadak nirokke kula, mung ndak sampeyan iku ratu ora kajen. Oh iya iya. Tok tok. Gareng bukake lawang, reng aku teko. Kowe kene, Truk. Aku arep takon karo kowe. Bapake awake dhewe iki sapa? Nek Gareng mangsulane. Oh, aku ora ngerti, Truk. Bres ngono wae. Bres niku udan. Ah. Rasa ngono kuwi to. Ah nek sampean lucu terus Petro gone nggone ndi? Sinuwun Ndorowati iki aja sok. Ah sok nonton YouTube sampean kita. Ora caturan. Napa kula goleki dolop? Ndoro sencaki kula gak jeke mriki. Aja. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tak takon Gareng. Iya, Petro. Nek Gareng ora ngerti, sakarepmu Purbawasis ana kowe. Oh nggih. Tekan omahe Gareng terus lo takoni mawon. Tok takoni apa perlune? Nggih, ngoten mawon. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, pareng sinuwun. Petruk sortiti ati-ati, duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Oh nggih, matur nuwun. Dadi kula nek tekan omahe Gareng
Iki pake terus takon, "Gareng, bapakku sapa?" Ngono wae. Nggih. Kuwi nyuwun pamit, sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Surni, Surtiti, kok Surni. Surtiti ati-ati duga-duga. Nggih, ngestakaken dawuh. Lumame jiwon, iya sing ati-ati. Nek mboten ngoten ndak mboten ketemu bapak kula sinten? Iya wis mangkat to. Nggih. Nyuwun pamit jiwon, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek nganti gareng ora ngerti. Kowe iki jane arep apa to kowe? Pamit kok bolak-bali. Niki rais pun jam 4. Mengke dilongkas karo tengah jam buka. Monggo kula ora disangu. Jaluk dit, mesdine. Piro? Ayo sak pawewehe napa. Wong jaluk kok ngarani kok derani gedhor. Nyo. Nggo sangu kono. Nggih. Kok akeh men? Kuwi 500. Ikhlas? Ikhlas. Tok nggo tuku sego karo ngombe karo nggo tuku obat. Nggih. Perban. Oh nggih. Ku nek garing menyonyo utawa montrot-montrot tambah ana sisa. Ketoke alus ning adu-adu lho sampeyan iki. Aku kon tuku perban barang kon merbani garing nek kula ajar, ora arep tak ajar nang ajeng kula takoni. Mangkat to Petruk? Ya namen jenuhun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho niki. Iki malah ana pawarta ingin katemben tekan talinganing pun Kakang. Iye, berkais menapa Prabu. Kadang-kadangku para Pandhawa dipikut dening Pandya Betari Durga. Kowe ora bukti kantuk pawarta menika saking sinten? Saka Jaramaya ingkang nalika semana singon Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ngene pengin butuhake Sekar Wijaya Kesuma kepareng Paduka Negara Ndarawati Reksanen. Duri. Kowe Prabu badhe tindak dateng pundi? Aku ingin bakal nyaketi, ya kuwi makun jaran wujuding reksa gajah ning wana Krendayana. Yen ora pun kakang-kakang luwari para Pandhawa. Bakal sapa meneh Setyaki? Lho. Sembah kula ngendhekaken Jengkar Paduka, titip Negara Ndarawati. Kowe ora bungah staken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Janur gunung kadingaren mulane kok pitike jago padha tarung pitike sapa pitike tanggane prenjake ya do ganter kalingane ana daya Petro ho Kang aku sing sowan ana ngersaning Kang Gareng slamet ta Le pangestune slamet. De Petruk wilujeng. Wah. Mbak Yu kok saya kuru kena gula. Nggih pun setunggal tahun iki kok. Kok kon ngombe goleke obat-obatan herbal kuwi lho Kang. Monggo ra iso suda gulane men lemu meneh wis semen rapopo. Wong kandhan-kandhane ya ngayel. Wong kena gula kira entuk ngombe gula nek esuk wedangan gula batu. Oh. Monggo nek sore nek ora dahar donat. Sing nganggo coklat kae Mbak Yu ora gelem mangan. Ayo wis piye? Nek kono iki kencokan penyakit kono kira wis. Wis piye meneh ta, Tru? Ha iya. Wis takon ngombe obat-obatan ya ora tau diombe. Tak godhoke dong suruh ya ora diombe. Tak godhoke kumkuman iwak kutuk jarine piyai sepuh iso nyuda gula ya ora diombe. Tak tandurke godhong insulin ngarep kae rak ngrembuyung ta Tru? Gusti to. Kae rak wit preh to. Menengo wae nggo ngapusi Mbak Yu. Wis tak akokke godhong insulin, ya tak godhoke wit preh kuwi men gek modar wis Tru.
aku lagi ngingoni ya wis jelek. Ora. Iki kok kadi ngalem? Kadi ngaren. Kadi ngaren banget eneng apa tau wong adat saben kowe iki ya ora tau rene. Nek mrene ming apa jeneng iki riyaya tok. Aku malah gumun. Bareng mlebu omahe Kang Gareng kok beda karo adat saben. Biasane ming kathokan kolor kok iki kok sarungan mongko nganggo kalung. Apa jenis serban kaya ngono? Belo Ramadan. Oh. Mun nek ra Ramadan ya kalung rante. Ha iya. Ya ngepaske sasine kaya truk ngibadah. Ya, apik Kang. Heeh. Ana apa kok? Ora kaya adat sabene. Apa nek mara dayuh ning omahmu iki tanpa ana apa-apa ning ngene iki kok? Kaya kono gawe wedang kono to, Bu. Ora kaya wong sekeng. Takoni Dik Petruk ki senengane ngunjuk apa? Keremenanipun ngunjuk napa, Dik? Ya nek yaene iki ya nek ana kopi yo. Oh, kopi. Namung kantun sak sendok nggih jagani Mas Gareng. Teh mawon nggih? Ya wis teh ya arep. Pait mawon nggih? Gulane apa ora ana? Namung kantun sekedhik nggih jagani Mas Gareng ki mawon dingge telung dinten. Ya wis, wedang putih wae. Wedang kendhi malah sehat. Oh nggih. Karo kowe rasah bali rene, iki rembugane wong lanang, rasah sok melu-melu ngrungokke. Wong wedok ki ning mburi. Wong wedok ki gaweane ming asah-asah. Masak. Manak. Rasah sok melu-melu rembugane wong lanang. Mboten nggih, kula tak teng mriki mawon. Enek ngapa, Tong? Sepisan ngaturke ki bektiku katur Kakang ya, Kang. Tak tampa gawe gedene atiku ora liwat pengestune masmu tampanana kula pundi nggo jimat ning apa kok kayane ana perkara sing wigati aku mau bar sowan sinuwun Ndarawati lho ngapa ngetokke unek-uneke atiku kok ngetokke unek-uneke atimu sing perkara sing kepiye ya watuk ya saya tua iki kena kenggonan watuk mergo udute disuda. Ayo udut iki disuda apa udut kok tambah dawa. Wis senengane kowe iki nek dikandani ngayel ora. Terus sinuwun sinuwun Ndarawati aku jane ngetokke unek-uneke atiku. Kang, kowe karo aku iki rak jane dudu anak Semar to. Mbok ora gawe masalah terus. Piyai semene iki padha ngerti nek kowe karo aku iki anake Semar. Dudu. Nek Kakang gelem jujur karo aku, kowe karo aku iki dudu anake Semar. Nek jane iya. Lah, gandeng Kakang Gareng wis ngendika jane iya, mbok menawa penemune Kang Gareng karo penemuku padha. Padha piye? Tegese aku kuwi duwe wong tuwa, tuwa duwe bapak, Kang Gareng iki ya duwe bapak. Nek sak ngertiku lho to. Sak ngertiku kowe karo aku urip ki wis jaman jem, jaman semana. Lah iya. Tur jaman semana ki rupamu ora karo rupaku ora kaya ngene ki bagus. Apa iya? Iya. Aku sing ndek fotone kok. Fotone jaman semana. Wah, tak mimi tak laminat. Laminat apa jenenge? Laminating. Delok aku tak delok. Mongko fotone pas rangkulan karo kowe. Delok, Kak. Sik tak eling-elinge. Oh, wis tak kakek yangku. Asih dikakek kok foto sing bagus. Amen kono seneng e. Oh, wis ilang. Mula janjane aku ki ya duwe rasa kaya kowe kuwi ning aku arep apa ta, Truk? Bau sekeng wong ora duwe. Nek gegayuhane kuwi kliwat saka kawasisan satu kabisane awake dhewe, mengko ndak dikira cecak nguntal cagak cebol gayu wulan buta ngitung lintang pangeh kelakone cepak wurunge. Ning saora-orane nek takon utawa kepengin nanjike wong tuwa ora. Ora anu to. Ora kleru to, Kang. Ora kleru. Terus sinuwun Ndarawati dawuh piye? Kowe ra duwe kakang to, Tru? Mbok kowe takon karo kakangmu.
kakakmu ki lahir dhisik kakakmu mbangane kowe. Mula kakakmu mesti ngerti bapakmu sapa. Terus aku matur, lah nek Kang Garing mboten ngerti teng pundi bapak kula, ambok jotosi wae wis. Sing muni ngono sapa kuwi? Sinuwun Kresna. Muni nek aku ora ngerti bapakmu kowe arep jotosi aku. Sinuwun Kresna dawuh kaya ngono. Truk, rasa kokian babangan. Ayo, terke aku nang negara Darawati. Si. Are ning Darawati are ngopo? Lho, gugat aku. Aku dadi sinu Darawati kok ngedudu anake Semar kowe karo aku didu nek aku ora ngerti ngandake bapak iki sapa terus karo jotosi karo aku. Ha modar aku. Atine bang aku modar nang kene bareng mati karo sinu Darawati. Wis to. Ora usah dadak alman. Wong kowe iki karo bojomu wedi. Dadak wani karo sinu Darawati. Sinu Darawati ngendika kaya ngono ning aku ora bakal kelakon tumindak kaya ngono to. Ha iya. Ha terus saiki piye? Nek pancen Kakang Garing niat goleki bapak, aku yo niat goleki bapak. Ayo, wong loro budidaya. Wong loro budidaya? Heeh. Carane munggah ning kayangan. Mbok ra aneh-aneh, Tru. Munggah ning kayangan kok aneh-aneh iki? Lho, kayangan iki kowe podong apa piye? Kayangan iki pirang-pirang lho. Sulendra, Bawana, Nguntara, Samudra. Ngargo Dahono, Swargo Maruta, kuwi kayangane dewa-dewa. Kowe karo aku munggah kayangan teng tekan kayangan dodok-dodok sing metu ya Madipati modar kowe. Do ngapa iki titah jabut nyawane? Oh, ora sembrono. Arene ndi kowe? Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru, ya nek neng kono, nek lagi mulang, ayo. Ora ana wong tak ajiar tenan kok. Bathara Guru kuwi ora mulang. Aku nganggo guru. Bathara Guru kuwi ya Sang Manikmaya, ya jagat Giri Pratingkah, ya Sang Jati Murti. Kuwi dewaning para dewa. Upama Bathara Guru ora keparang ngandhake, munggah meneh reng ning kayangan sing luwih dhuwur. Ana apa? Ana. Kayangan ki tingkat pira? Ora tingkat pira ning munggahne ning kayangan ning Ngundarandir Bawana. Sowan Sang Hyang Asih Prana. Lho, nang gone Asih. Yo, tak dudu yo mae. Nang muni gone wong wedok kok apale ra jamak-jamak dudu Asih. Marsih apa Asih? Nek Marsih aku ngerti klawer to. Udu. Klawer dengkulmu kuwi. Asih Prana to? Asih Prana. Ayo wis yo, nek arep niat ngene Sang Hyang Asih Prana aku melu, aku manut karo kowe. Arep teko piye iki aku manut, arep modal piye aku manut. Sing dadi pikiran siji. Apa? Carane mabur ning kayangan piye? Aku kuwi. Kuwi sing cilaka kuwi. Apa arep ning kayangan kok menek ondo? Ora bakal tekan. Heeh. Monggo saiki nek mabur tikete larang. Saya nek lebaran ngene iki tekan sak yuta luweh. Piye? Arep piye? Reng, apa? Ning tak kira kowe karo aku ora duwe keluwihan to. Anak Semar. Semar iki dewa, Semar iki pamomong. Semar duwe keluwihan, kowe karo aku ya mesti duwe keluwihan. Nek Semar pendak-pendak iso mabur ming nyanging-nyanging, kowe kerep weruh to? Kerep. Apa kowe karo aku ya ora diparingi kekuatan supaya iso mabur? Loh, kowe dikeki apa? Aku dikeki. Ah coba, nek pancen kowe dikeki, kowe mabura, nek pancen kowe iso mabur, aku jangan mabur terus aja kowe dhewe. Sowan Sang Hyang Asih Prana, Sang Hyang Bathara Wenang, nanjeke ning endi bapakne awake dhewe terus. Piye? Aji-aji mule arep mabur piye? Aku tak takon karo kowe kaya gleleng-glelengo. Nek ora iso kepruk watu mudar kowe. Rek, apa? Aku dek winginane rak jebol telo kidul omah. Telo pendem. Telo pendem? Iya. Telo kuwi tak bakar. Lehku gawe mawa, wah, kayu pirang-pirang tak tumpuk, kayu garing tak obong. Mawane mungah-mungah, telone tak cemplungke nggon mawa, plung. Terus arep sahur kae tak dudah. Waduh, ateneh mateng banget. Pol matenge. Kulite telo tak klothoki suarane mak klithik-klithik. Bareng telone tak cokot kemep
mempur jane nu banget ning cangkem. Tak klethek meneh klithik-klithik. Tak cokot bur kemempur ning cangkem. Tak klithek meneh klithik-klithik. Tak cokot mak bur klithik-klithik. Bur klithik bur. Klithik-klithik bur. Klithik bur. Telek, telek. Tak kira ki wong crita e bul matek aji. Ngaji Mbak Kartiroe kok iso tekan dhuwur, Truk. Ya wis keluwianmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Edan tenan kok. Aku ming Mbak Kartiroe kok klithik pur kok sikile ora kambal mak kok dedel, dedel. Wah, gendengku rumpal. Ya wis ora apa-apa. Apa sing diayaji ki ming kowe tok, Truk? Bareng tak sawang ngarepan buntet. Buri ya ketutupan seng kidul kepalangan kali kulon kepalangan gunung ora ana sing iso dienggo liwat dilalah keparenging jawata tengah jeblok jer dikpur dikpur dikpur. Wedhus kok garenge. Ah, wedir. Waduh, modar ora entuk cagakane kowe. Ora ngematke dalan kok ya. Dik pur, dik pur, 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 pur. Reng, ngerasa cepet-cepet tak dudui dalane. Ayo, engko ndak kleru, Truk. Ya. Kakang Semar, kula den. Aja kaget. Aku ingin meraton yang karang kadembel, Kiai Semar. Sajai pun nonton Wigatos. Kadingaren Janur Gunung, Doro Kresno Rawuh, nonton karang kadembel, Kiai Semar. Apa Kakang Semar orang ngerti Pak Warto? Ingin gue sumebar, Warto nganti tekan talinganing noto ing Dorowati. Perkawis nopo? Bendaramu Pandhawa Dina Samengko, kapikut dening Mandya Bathari Durga lan dipapanake ana ing pakunjaran ing wujud arca gajah ing mapan ana ing wana Krendayana Kakang Nayataka. Malah kula mboten ngertos nek mboten sinuwun Kresna ingkang paring dawuh. Nyatane sak mangke sampeyan pun paring dawuh kaya ngoten. Sak lajengipun kula kantun nenggo dawuh sampeyan. Ayo dijujuk menyang di papan dening reca gajah yen bisa gawe srana luaring para Pandhawa mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Ndika tindak kula dherekaken ndara piyambak ning kalangan Klarmandan moncang. Jaran wujud reca gajah. Tinemune pancen dientho kaya wujuding dewi panggo. Mboten panglik. Mbok menawa menika ingkang kinarya Ngunjara. Ndara-ndara kula Pandhawa, kula gumun.
Lah kok ora ana kabar apa-apa? Sampeyan rawuh paring dawuh nek Ndara Pandhawa sami dikunjara wonten telenge ngreca gajah. Heh, Den. Ampun nganti ndedawa wekdal. Kula aturi nglebur pakunjaran ngluwari Ndara-ndara kula Pandhawa. Sinuwun. Iya, Kakang Semar Badranaya. Ya to larta saking godha Sang Kuru kula. Ya namutoso Sang Sri kocap katarita nalika semanten. Nata Ndarawati agan sigra angluwari sangya para Pandhawa mapan wonten telenging pakunjaran ingkang wujud reca gajah. Datan ngertos sangkan paran wonten wujuding sardula ingkang sajaran teji. Anggetak punang nata Ndarawati miwah Lurah Semar tuwin Lurah Bagong. Temah kendhang kapracun dang kontal kaprapal nata ing Ndaraka wau. Kirek, wong tiba ya ora sengaja mer. Wong tiba kok dunake wedhus. Kowe lah jagat Dewa Bathara. Nggih, pancen jagat Dewa Bathara. Lah kok jebul gawat keliwat wujuding pakunjaran mau Kyai Semar. Orang ngerti sangkan parane ana sardula gedene ora jamak. Ngetak marang panjenengane ingsun. Iki nek ora aku golek pawongan ingkang bisa mbuka pakunjaran. Pandhawa bakal sirna saka tanganing Bathari Durga. Kula sumanggaken. Kula niku wis tuwa. Kula wis ora iso apa-apa, Mang. Sampeyan kudu mbudidaya jer sampeyan pujangganing para Pandhawa, sunging para kadang Pandhawa. Nek ora iso ngluwari Ndara-ndara kula Pandhawa, gunane napa? Semar Suwita karo Sinuwun Ndarawati. Wilah jagat Dewa Bathara, Bagong. Nun. Ayo melu aku. Teng pundi golek jago kula gadah ning jalune cilik us jago tegese jago menungso. Wah teng pundi wis pakoke melu aku. Oke ning syarate siji. Syarate apa? Ora mabur lho. Lho kok ora mabur piye? Sampeyan niku ngajak-ajak sok ora kon sekuwen kok. Ayo Bagong melu aku sampean pleper munggah dirgantara aku lho. Rekoso le mlayu nek mabur aja-aja. Ora sah wedi kangelan. Kowe gondelan kampungku iki. Sing pundi? Sing iki. Usus. Rok sembrono ora. Kampung iki ndi? Ora ngerti e. Ya sak cekel-cekel kok ya. Paten ana sing gantung tak cekel. Kok ya ora diunggahke diapurne. Ora diunggahke lan ing iki kampung. Cecok lendang niki to. Iya. Wis nang gondelan karo aku ya Bagong ge. Tak jak mabur golek jago siap. Supaya enggal bisa entuk jago aja nganti kesuwen ge. Mangkat bener iki. Ayo. Siji gedabikan teng isor sampean liwat dapuran pring ya ora omong lho la ngopo iki nek konangan cah cilik ngrekoso kula
sebabe sarung kula keri ning dapuran pring. Niki lho, kula mung nganggo celdam tok. Masa kok terus-terusan? Wis mengko tak tukoke. Yakin? Iya. Nek ditukoke katoke cepet tak tukoke sisan. Nek nukoke sak jeroane sisan. Iya wis kabeh tak tukoke. Ah, ngono dadi sportif. Sor kayangan dengkulmu melacat pak. Aiki kok malah dhewe kleru neng paut paut dengkulmu kuwi. Kok paut piye to? Aiki anake sapa iki yaine klitian iki? Reng. Kowe nek ora ngerti iki takon, kuwi Sanghyang Asih Prana. Marsih? Asih. Bola-bali kok Marsih wae. Asih Prana. Masa? Heeh, niku ngisor ndak kewalan. Waduh kaya ora omong kaya truk. Nek didangu basa. Oh ya. Om wilahing. Loh, malah jejer. Jejer tengku ora. Mangastu momo sidam sekaring bauna langgeng. Iki ora pangling kaya gareng. Apa ora kurang ajar kuwi? Karo wong tuwa kok jangkar. Kuwi dewa ya, Reng. Wak tak mudar wira nolo garing wonten dawuh piku lho padha kandhira harjo kita prapta ning kayuwangan ngene nggih berkah pangestunipun pukulon kita sowan ning sambikala kata-katamu iki piye aku ana nyebut aku kita aku ora iso mongso nek jeneng kuwi diganti kita kita iki kowe ayo aku ayo nek kono nyebut ulun ulun ki sapa ulun iki aku. Oh berarti, aku nak nyeluk kowe suara Petro, ulun ngono. Kono minggat kono bali kono. Ora ngerti dalane ya. Goblokmu dienggo dhewe. Ini mundur kene. Aku sing ngomong ndak rampung-rampung. Nun sewu kukulun. Iya ya Petro. Ana wigati apa jeneng kita sowan? Nun sewu menawi lepat diagung pangaksami, sejatosipun kula menika namung kepengin motah dhateng paduka Hyang Adi Pukulun babakan Sudarma kula Pukulun. Lho. Sudarma kita kuwi Ismaya, ya Semar, sanes. Pukulun sampun ngantos nyingitaken lampahipun ingkang abdipun Petruk. Kula menika tasih kemutan bilih Sudarma kula menika istrinipun sanes Kiai Semar. Namung kula piyambak ugi sampun kesupen utawi kula sampun lali. Bapak kula niku sapa? Wong miturut etungan kula kula urip menika sampun wiwit jaman jim nalika semanten. Mila Pukulun mboten ketang namung sekedhap kemawon. Kula kalih garing sowan wonten ing kayawangan menika namung kepingin kula menika ngertos dhateng tiyang sepuh kula. Menawi sampun pinanggih, raos kula sampun lega. Kula badhe netepi kewajiban minangka dados ponakawan wonten ing jagat Pukulun. Petro kang dadi wong atuwa kita kuwi kang aran Gandarwamaya ya Begawan Salantara. Dina samengko wis mapan ana ing kayiwangan. Diunggahake derajate minangka dadi jangkeping dewa. Lamun kita kepengin ketemu lawan wong atuwa kita lungga ning pepungkuran ulun, ulun ing bakal miji suwaning Begawan Salantara Panakawan Petro. Yeah.
kandang kalepatan dene kula katimbalan sowan ngersaning Sang Hyang Bukulun Bathara Wenang. Kita mboya luput mboya kleru. Nanging cetha ana atmaja kita kepingin ketemu kelawan jeneng kita. Salantara apa kita tepung lan kita ngerti kelawan titah ing mapan ana ing pepungkuran ulun. Iki ngaran Petruk lan Ala Garek. Iki sayekti atmaja kita. Apa kita ngerti? Nyuwun pangapunten. Kula dereng nate tepang kalian ingkang nami Petruk lan Garek lan kula mboten rumaos menika dados anak kula Bukulun. Apa mbane dadi anak gendruwo kaya ngono. Ora diakoni malahane. Ayo ngerti kuwi bapakku kuwi paling ora ya menungso lumrah bagus. Ha kok kaya reok kucul kaya ngono. Nuhun sewu Bukulun, ati kula kok mboten sekeca. Lah kok dadi tiyang sepuh kula kok mboten ngakoni kalih kula kalih Garek. Petruk aja semelang. Kita ulun dadekke kaya duwe nguni sadurunge kita ketemu karo Semar. Muga-muga mandi ucap ulun. Kita bali kaya duk nalika durung ketemu kelawan Ismaya Petruk. Salantara wonten dawuh moro saiki wis padhano apa kita pangling kelan mojo kita sejati kang pranyata ing ngarep iki ing aran Petruk wondene ing kepungkuran iki ing aran Bambang Mercukilan. Lah dalah anakku Mercukilan. Inggih. Rama Penemban kula ingkang putra. Inggih, Rama Penemban kula ingkang putra. Yo. Wigatine apa kowe kepin ketemu karo wong tuwa? Jejering anak ingkang sampun kepengin ngaut pepadanipun tiyang sepuh. Ingkang sampun mangabad-abad mboten pinanggih. Estring mana nama kepengin ngaturaken pangabekti dhateng tiyang sepuh kula, Rama Begawan Salantara. Yo. Tak tompo lan ora usah dadak getun hatimu. Wektu dina iki pancen wis kinudrat pinesti marang panguwasan ing jagat. Kowe kudu tansah ngetutke karo Semar. Lan aja kuwatir aku tansah jangkung marang kowe saben dinane. Yen ana apa-apa sambata aku mesti mitulungi karo kowe Petruk lan Mercukilan. Petruk lan Mercukilan. Apa ki utawa wis marem ketemu kelawan wong atuwa kita? Iye, Bukulun. Estining manah namung kepengin pinanggih lan ngaturaken bekti. Sak mangke sampun ketingal jenjem ayem manah kula. Ya ta yen pancen mengkono. Kita mudhun ning jagat nanging ulun ora bakal paring sandangan kaya doe ngene. Tetep kaya wujud mengkono nanging aja nganggo jeneng Petruk lan Mercukilan. Kita nganggo jeneng Soma Lelana lan Soma Ngerjita. Nglakonana tapa ngrame padhangno kana negara Ngamarta mudhuna ning jagat. Nyuwun pamit Bukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
sing luweh tuwa kuwi aku kudu kowe. Petruk aku merjukulan luweh tuwa kok sik to tak genahke. Nek sejatine antaraning kowe karo aku kuwi tuwa aku, ya mung nalika diwengku dening Semar sing dituwake merjukilan Petruk nomor loro. Ing satemene tuwa aku tinimbang Bambang merjukilan. Oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki Somalalana kalau Soma Ngerjita tuwa Somalalana. Ya, wis aku mengkari manut Kakang Somalalana. Ayo, ditutukake nggone bakal nglakoni tapa ngrame. Ayo, tak dherekke Kakang Somalalana. Iki mbok menawa iso nulungi awake dhewe. Ditangoni jenenge sapa nek jenenge mung jeneng-jeneng cepete jelas. Ora digdaya. Iki sapa? Iki ana ratu merpeki lawan aku. Lho, ora basa karo aku. Ya nyuwun pangapura. Yen sampeyan takon karo aku satriya kliyang kabur kanginan. Jenengku Somalalana, iki adikku Soma Ngerjita. Oh, Duo Soma. Duo Soma iki apa? Lah biasane nek dobel iki duo ngene iki lho. Ketoke jenenge kok ora meyakinkan ming Soma. Sampeyan sapa Prabu Kresna? Ayo, kapok ora kowe, mulo aja sok ngembe karo wong. Karo aku ngerti kok dheke. Ah sampeyan kulino mlebu kok ora nok. Kula niki coba kan ngarani kula sapa? Yang gue ngerti, ponokawanku sing kaya bludok iki sapa? Mbok suarane sing apik to, Kres. Kowe iki karo aku iki ora tau basa. Ah sampean ya kurang ajar. Tuwa aku mbane sampean. Wis mabur digobat gabet ke, isih dunake bludok. Nyacek kowe. Usus. Aja nyacek, njur nyacek ora. Sapa ayo? Iki nek ora kleru jenenge Bagong. Mudhar ora kowe. Duk. Lho. Uduki sapa? Bambang. Wah. Kok jeneng kok molak-malik? Ame molak-malik jenenge kok mboyo santai wae. Somalana Soma Ngerjita. Sinuwun Ndarawati piye? Aku kuwi duwe kadang para Pandhawa iki nunjara dening Bathari Durga. Ana ing wujuding reca gajah ing wujud pakunjaran. Yen kowe iso mitulungi dulurku Pandhawa 5 cacahe aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan lawan kowe Somalalana lan Soma Ngerjita menengo wae aku yang bakal bedah pakunjaran kuwi sinuwun loro. Sampeyan kok gampang percaya karo wong to? Nika mengke nek iso bedah pakunjaran terus njaluk bayar sapa sing arep bayar? Uang jaman sakniki niku aja sok gampang percaya. Kowe iki nek karo aku aja sok maido. Wong loro kae mesti iso bedah pakunjaran. Sebabe apa? Kowe tak kandhani ya mula dadi wong iki sing prayitna. Kae wong loro kae iki. Masa? Lho. Mula sok meneng nganggo peningal batin ora peningal lair tok. Sing arep kae mau sik. Sing mburi mau sik. Bajiger. Kok iso nganggo sandangan kaya ngono? Lho, wong ki ra ya duwe iki luwihan dhewe-dhewe. Oh, berarti nika wong loro nika? Iya. Asem. Omong mau-mau atonyo siji-siji tenan. Jebul nika niku? Ora nyono e. Jebul nika niku? Ratu kok ditendang. Arep diem kok mungkur. Entuk daging. Mak tembel kok bakok ayo ditututi monggo kula dherekipun sinuwun.
Panawa iki wujuding makunjaran. Yai Suma Ngerjito. Iya, Kakang Suma Lolono. Gunake daya kekuatan. Ayo. Lawanging makunjaran iki dijebol. Anteng kekuataning pun Kakang Nasyadi ditunggalake manunggal dadi siji. Iya, tak dherekake. Kocap kaca itu nanti kok semanten. Eling-eling sang loro Suma Lolono Suma Ngerjito sejati Kang Pranyoto. Nenggih, Bambang Petruk lan Mercuk ilan. Gede kekuatane. Makunjaran Gajah pinandeng dening satriya kekalih. Dangu sasaning dangu. Ajur mumur wujuding reca gajah. Luar Sangya para Pandhawa mulat sang Sardula nyaut. Satriya kekalih dadya geger. Sardula nyaut satriya kekalih mau. Sumolongan Suma Ngerjito ical wujuding macan nggih Pandya Bathari Durga semanten nggih sang Sumolana Suma Ngerjito bali asal mula bungane. Wah, tiwas mempeng ya aku. Mempeng kleru kok mempeng. Aku pancen wong nekat. Kleru mbok ya semen. Rumansaku batobat-obat kono kawane iki dijol kecil kae. Anggep sak penake dhewe piye-piye. Petro iki yo. Petro yo ora sopan. Buen mangkel. Ha iki rak kagungane bapak. Sing kulo nang ulung-ulung rak bapak. Anake melu sekali-sekali yo ora apa-apa. Ngopo iki, Gong? Aku gara-gara Semar blas ora lucu e. Ora ana sing ngumpani. Mati pasaranku. Iki ya ngono, pasaran. Arange suwe-suwe kaya disediani. Sediani gundul matos. Ayo, Pandhawa Negara ora gelem bali. Oh, ditenono kandhake kakene Semar. Tobat-tobat, ya aku tak bali. Kasinggihan sampun luar saking bebaya ngaturaken manuwun Werkudara nggih kadangmu sepuh gendongan kondur nang negara Ngamarta yo sawise kuwi bali mrene wadya bala dandang mangore Narata singkirke ndak tuman wae yo ngesoke dawuh. Kan sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing Petro nun wis ketemu karo bapakmu mbon bapakmu sapa Petro jebul bapak kula niku dokter kowe iki senengane wis arep rampunge kok werna-werna reng eh Bagong mau nanti sopirmu to heeh
turu paling. Kau nyediane mie godok. Ayo. Nanggu sahur. Aja kuwatir iki tak gawe terus. Ya. Ora kudara kok nyingkirke dandang mangure wadya balane Petruk nggih. Gus, tindak mriki, Den. Yo. Sono wilujeng nir ing sambikala. Sejatosipun cariyos ringgit menika estunipun namung sung piwucal dhateng sinten nggih mawon. Ing ngawon dipun bucal ingkang tebih ingkang sae monggo dipun nunceki sesarengan lan dipun ginakaken. Anggenipun napaki gesang ing sak lajengipun. Purnaning gati kula pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca nawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Sagetipun namung mekaten mugi-mugi andadosna panglipur tumrapipun penggalipun sami lenggah wonten ing Taman Budaya Raden Saleh menika.